Ayo nang kene. Siraeku sakit cinta sakit rindu ngono ya yen wengi ra bisa turu yen awan rada yen mangan amarga tansah kelingan betul kowe bener kandamu Cah Ayu tak tunggu-tunggu ora liya mung sliramu rina wengi dadi penku wani sumpah apa jalukmu wong ayu dong goyang guyung lali anak lali bocah lali petong tange tung rasane wong lagi kegerong bile bacot apa bile urung yen urung tak trimo gantung ning wit kencur Maria apa marindu sedina rasane sawitu ning awak marang kurung numpak karo mlakune ngulon wong sabar mesti kelakon wong sabar mesti kelakon waduh bapak waduh biyung anakmu kaya wong gemblung kapan diko bareng pitulung iwak cucut mlebu ning karung kebacut alias kadung ngentekke sawang ngentekke kampung bareng-bareng durangku iyo yo wani sumpah opo jalukmu wong ayu jong guyang guyung lali anak lali bocah lali wayang lali petong tong tangetong rasane wong lagi cenderung milih bacot apa milih urung yen urung tak trimo gantung newe kencur alah kecendeken lah piye nyemplung kobokan malaria apa sabar mesti kelakon wong sabar mesti kelakon
kebacut alias kadung ngeteke sawang ngeteke kampung